Spesial untuk Combat Community RC Audio Andika Production. Kita sambut Wulan Amora untuk saudaraku tercinta Combat Community. Selamat malam Combat Community. Emang lagu spesial buat semuanya. Gimana ini? Kowe ra ngerti larane nalika pas aku kelangan kowe ngajani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatane hatimu ditunggu aku. Terima kasih. Arep gedene rasa tresnoku sajerone hatiku nggo sliramu yen dudu sing dikarepe sane sing dipengine durung sempet duweni mumpung ikhlas kesini aja mas. Nyatane sak singkat-singkate ceritane ngelalekne tetep ora gampang ra koyo kowe sing gampang golek liyane. Ngancani nanging ora iso duweni, ngenteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing mbok karepke. Udiane saya terus ramadeg mandeg hatiku melu telas pas udan
dudu wong